Sumar baro mamba jerone hati rata Alhamdulillah wa syukurillah yenduk dene awak dhewe sarombongane bengi iki katimbalan ana ing daleming bapa ingkang mengku gati sing duwe gawe sapa yo Pak Bayan sing bar tanduk sing duwe gawe jenenge sapa Lali sing bar entuk wajib te lali nek aku ora entuk wajib ngono ya nduk ing bengi iki bapak ingkang hamengku gati mangayu bagya ingkang putra critane iki mau ngunduh mantu. Ngunduh mantu yo. Dilalah nduk. Jebule besane ya tanggaku dhewe. Mosok wong tapelan besane yo. Iya. Ning ya alhamdulillah kondo aku ora entuk undangan iring-iring kuwatir nek aku mara mrene balik pindho. Mundak ngentek-enteki sego. Putrane bapa Swaji lan ibu Kasni. Jane nek miturut urut-urutane ngono ya isih sedulur kok nduk. Dulur kok sapa yo? Kakek Adam karo Yang Kawa. Kowe nek mbok pikir ya nek eling karo Kang Adam karo Yang Kawa kabeh menungso kabeh titah kang ana ing Madyapada iki dulurmu kabeh ngono ya ngono ya nduk iki mau panjenenganipun bapak ingkang hampengku gati mangayu bagya ingkang putra ngunduh mantu muga-muga didongaake muga dadi nganten ingkang sakinah mawadah lan warahmah amin Allahumma ya muga-muga wae sarampunge panjenenganipun bapak ingkang hampengku gati mangayu bagya ingkang putra pinaringan rejeki ingkang barokah amin Allahumma iki mau peloke ya wis diganti slendro nduk ya diwalek gamelane ya ana slendrone ya ana peloke cukup
Ya. Jorama itu Oh,
Moko kowe bocah gunung senajan bocah gunung katuko mandrinku diwarak aku karep itu
Kowe do ngerti ta ora? Pemborongi bingar guyang guyu. Aja kuwatir roh-roh, ngger melek ta roh. Urip ana kutha gedhe Oh,